Mbak Mega, Mbak Anggi. Orang kleru, kleru. Ya Allah. Sok kleru Sengaja sih. Mbak Anggi. Saiki saya disawang debok. Nah iya. Kaya ganjil toh sindene kok kurang siji toh menengah. Oh iya. Kandani kok. Dino iki ra ono Sherlock berarti ya. Nengah. Ra ono Sherlock ya hari ini. Kae. Alamate. Iki tenan iki anggere sinden-sinden dong rasane aku elek. Tak jengges. Wetenge tak leboni radio tak setelke wayang. Iki bengi iki kenang opo ngono lho. Kalau mau kondang kayak nambah-nambahi wela jebol nek dalang ki nek stres malah gayeng ruwet aku. Ya iya toh. Oh ya Mbah. Iya. Pancen opo-opo ki ngundung aku lelakon dadine iso nyeritake iso menghayati. Iki susah tenan bocah iki. Banget. Lagi hari pertama to le, aja mutong le. Kowe iki ora ngrasani kordo ndongake kowe ben sadar. Nah. Lha aku ki sadar diri terus makane ora tau semaput. Nah, mbok ngono kuwi lho. Dienggo neh mikir. Mikir diatur malih. Kula nyuwun mangapura nek gojake kelatu. Nggih, semanten ugi kula manjup no, namung kangge gegujengan supados caos panglipur. Ini kok dhek banget. Iya, apa iya. Mik Mbah nganggo mik. Hah? Nganggo mik le ngendi kae? Apa nganggo sepeda motor? Oh iya ora. Ora maksude ora nganggo mik ora apa-apa nek telake kuat. Ora apa-apa. Iya. Wis ora ana telake kok. Ora ana ta. Berarti kuwi ngelowos kuwi ya. Iya. Iya. Sugeng dalu Mbah sing. Ya sugeng dalu yu limbuk yu cangik. Wah pripun kabare oh sae. Tak kira sing ngethuk kae. Yo. Putih ngetok kae Mbah Seono. Ha iya sekon meh padha. Mirip-mirip. Wah dhisik mesti sampean nome ya mblinge padha kae, gesute ya padha kae. Oh. Nang klaren ganteng kok. Lah iya kae ora ya kok to. Ngene saiki wis ora. Ning mau ora ganteng ya jak foto padha kowe. Ora mung kowe le jak foto kok. Kene ya foto. Berarti ngece aku iki dumeh orang ganteng aku terus jak foto ngono. Ngono kuwi nek kasunyatan ki pancen krasa. Oh iya. Ya jan aku duwe ganteng kok. Lah iya. Ana aku rumangsa ganteng atene jenenge beda meneh. Beda. Malah malah ilang gantenge. Lah iya wis ngono wae. Oh iya. Nggih, Mas. Mas Yus. Ah iya. Sop. Mbok yo sing komplit ora. Nggih, Mas Da. Heeh. Iki ngaturke Sugeng Dalu sik kula nuwun ngersani kula warga iki acara adus Natalis. Nggih, sakderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Matur nuwun sanget kula katimbalan marak Swan wonten ing Universitas Gunung Kidul. Nggih. Kula namung nderek ndedonga. Nggih. Selamat mengucapkan selamat Dis Natalis ke-22. Universitas Gunung Kidul semoga tetap berkembang dan melahirkan anak-anak yang berpotensi dan bermartabat. Amin, luar biasa. Amin. Aplos untuk Universitas Gunung Kidul. Aplos ya tepuk tangan ya. Iki orang ngeploki jenengan. Aku cukup GK. Apa dak kedoro keploki ya. Nek doro sampean doro dikeplok iki terus ngarep ditemplek sapa? Alah ora nemplek ndemplek dhewe. Apa jur doroke ora leh nglidik. Ah ya terus sapa-sapa arep dianu ngono piye? Ya menak ucah geleman kok. Yo neh. Iya. Ora iki kanggo guyon wis wong tuwa. Dienggo conto bocah-bocah anak-anak iki. Heeh, iki karo Mbak Elisa ya, Mbak. Heeh. Ha iki disepoti kanca-kanca. Iya. Di separati ya. Separati orang. Tenang gur. Iya. Ayo kanya-kanya. Iya.
Selamat malam Mbak Elisa. Yo, tadi sih kok ora. Iya. Ya aku arep menyopo sing ngendi sene lho. Sijine nom banget, sijine tua banget. Jadi aku kan bingung. Nom banget karo tua banget. Iya, sing dalange nom banget. Heeh. Ah ngarepku iki. Ora lah piye arep sira arep piye? Kepiye? Nah, aku kan bingung. Nek karo kudu ngembang sing ngendi? Ngembang bocah apa ngembang wong tuwa? Pek nak wong tuwa. Kok iso pek nak wong tuwa? Lah wong tuwa ki manut kok to kapak-apake gelem kok. Emang nek bocah ra manut? Ngeyel kaya cah kang ngeyel banget kok. Wah iya. Nek wong tuwa ki mendinane tok kae bubur wis trima. Wis. Nek aku kudu jajan ngono. Jajan. Jalukane akeh. Iya. Nek iki cukup aku wong tuwa sik ya. Sugeng dalu mbase hono. Ajo gendelu. Mbak Adisa. Anjur kaya banjir. Lah iya suarane iki lho. Kas wis gendelu dalu mbase. Sehat seger waras to, Mbak. Alhamdulillah waras. Ya, mbangane dalange. Nek dalange kok iso ngono? Dalange ngopo? Sese keclek ya. Ora pati waras. Sampeyan ngarani aku ora waras. Aku ndak dadi kelingan rumah sakit jiwa. Piye? Aku wingi nak dolan ning Klaten dina apa kaya malam Selasa kliwon wingi. Liwat ngarep RSJD ki lho, Mbah. Kae jare ana anu berita dicari apa pasien RSJ yang kabur dari rumah sakit. Ngono to. Sampai saat ini belum ketemu. Bagi yang menemukan dapat imbalan 3 juta rupiah. Nah, aku takut ciri-cirine nopo. Jadi pasien kuwi to nek ditakoni opo-opo, opo wae wis jawabe ora. Ditakoni ora. Takoni kowe madang urung munine ora. Kowe arep nang ndi munine ora. Lah ngono. Lah sampean mau ketemu ora? Ora. Nah iki berarti wonge iki. Ayo ayo 3 juta ae lumayan yo. 3 juta to. 3 juta. Ayo. Corona. Yes. Lumayan 3 juta kok bagi loro ya, Le. Heeh, bagi loro. Muni piye? Ah nek nemokke wong iki mau entuk 3 juta to, Mbak. Saiki wis ketemu nang kene. Wis ketemu kok. Saiki tak parake rono lak ya lumayan. Nek engko tak nehi arep ora tak nehi dite. Ya gelem to. Duit e. Nek ra tak nehi? Nek ra tak kae yo tak goleki nggon gendi-gendi sing ono. Bocah iki terangane senengane wong edan. Lah ngopo wong iki? Lah malah golek iki. Ha ya ora apa-apa. Wis ora apa-apa wong ya padha-padha. Padha-padha critan ngono ta? Iya. Eh senang saget soal konten mriki Mbah Sehono Dek Yusu. Nggih Mbak Elisa. Kok sampun kepanggih kalian Bapak Rektor nggih. Pak Juniawan Karnajaya. Ah kuwi jebul kancaku e. Eh, kancamu? Ha iya. Gae gaera. Pak Juniawan ki to. Alah le dokter. S3. Wis ngerti. Masa kancamu? Lah wong laire wis ngerti kok aku. Kok iso laire kapan? Ngerti? Kapan? Lho Pak Juna kae laire bulan Juli. Juni ceto. Heeh, Juni. Juni wis ngarani Juni. Juni wis awan-awan. Laire Juni to awan. Heeh. Kula Juni. Karno wis ngarani, Kuping. Kuping. Berarti laire awan lewat kuping. Ya ora. Arep dadi apa coba? Orang karena berarti beliaunya sebagai seorang pemimpin itu pengen mendengarkan apa yang jadi apa sambat-sambatnya mahasiswa lalu sambat-sambatnya dosen-dosen lalu didengarkan tor burine apa jaya berarti sanggowo Universitas Gunung Kidul kepada kejaya luar biasa aplos untuk Pak Rektor Pak Julianto. Awang kowe Karno mbiyen ya seko tembung Pak Karno kuwi kok mbiyen mergo asmane Pak Karno terus dinggokke kono mbiyen laire kok ngerti pas jaman perjuangan kuwi. Oh jamane perjuangan. Lah iya. Emange taun pira Pak Arti? Hah? Emange taun pira
mulai lahir. Aku rak tak tau ni, sing tak tanggali kor pas nyicil BPD aku. Oh, mulane apal. Nanti apal. Sahabat kur ya. Tunggane okeh paling. Yo ora, tunggane wis tak jabut kok. Terus seneng iki saged sowan mriki. Dilalae niki universitas sing murah meriah. Nggih, dosen. Ora apik dosene, apik-apik mentes-mentes kabeh. Hah? Mentes meletek utike lho. Mentes. Mentes-mentes, heeh. Gak kok nuwun sewu kok ya ngarani kok uteke, ambok ya. Lah opo otak itu basa Jawane ya utek. Otak. Utekmu meletek ra le? Hah? Utekmu meletek ra? Meletek dalang ya cetok meletik. Nah anu diganti utek-utek wae. Anu ya areng utek tenan kok pangan. Wong Pak Rektor tadi nyalami aku wis njaluk dionekke ndas kok. Ha iya ra apa-apa. Mbak kula ndase kampus niki lho. Kepala kampus, kepala kampus. Matur nuwun Pak Rektor sampun ning Bali. Pak Rektor matur suwun wis ning Bali. Iki anakku ya tak sekolahke kene kok sesuk. Bengi iki wae, Mbah. Gratis? Gratis nek bengi iki. Nek kira-kira aku sisan sak mbokne piye ya? Ora apa-apa, ora apa-apa. Tapi luar biasa tadi cerita-cerita Pak Rektor bahwa kampus ini besok juga akan diberikan basic budaya. Dadine kabeh sesuk sapa wae ya sing dadi penyanyi sinden rasa isin sekolah ning kene. Pokoknya peduli Gunung Kidul terutama. Lah iki sinden-sinden sing yo pengen kuliah. Mumpung gratis dino iki daftar. Daftar. Wengi iki daftar. Aku wis daftar kok, Mang. Wis daftar. Wis lah kok nabung 3 tahun kas ya. Heeh, wis kon tanda tangan soalnya, Mang. Ya wis nek kowe mbok tanda tangan apa butuh tak tanda tangan kok. Tanda tangan duit. Ya iso kuliah kene sisan cedhak. Heeh. Nggih, cerah sik ngomah mung 20 menit kok. Iya. Ki maca layang pamundutan mamutan masuk ya. Ah Masda badhe nyuwun langgam kelinci ucul saking kula Rahmat Bendungan RT 1. Oh iya, heeh. Menengo ya antem lho. Iya, heeh. Assalamualaikum kula Agus Ngasinan saking desa Mataiwoi Kecamatan Onembute. Apa mau? Mataiwoi. Sing cetha, sing cetha. Sing buri kaya ngerti aku. Sing gon tengah kaya ngerti. Ayo. Buri ya kaya ngerti. Onem Bute. Kabupaten Konawe Sulawesi Tenggara. Nyuwun gendeng-gendeng imbang ana katresnanku ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Lagi kula Pak Sugianto Karang Tengah. Ingkang bidal wonten ing Ciledug nyuwun lancaran Gunung Kidul. Kal utawi mari kangen kagem keluarga besar Trah Eyang Kertopawiro wonten pundi mawon mugi-mugi sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Semanten ugi kanthi ringgit dalu niki ugi kalangkung nyuknyes transfer 100. Saking terus anane saking Godet Wonosito kalian Mister Bagong nyuwun caping gunung dalu niki nembe kirim kayu teng Jeporo mugi rahayu slamet nggih ngarani sasar susur ki mergo tulisane ra cetha muni ra semangat nak puatak watu tenan ra semangat mergo ra ono ibu negara ta ya iki panjak manuh ya iki ha iya neranyak wedange dalang diombeni kok ya ra apa-apa makan malih. Madha isuk menawi wonten wekdal kula abid badhe nderek nyumbang lagu. Wis ya. Yo nggih. Mengke dipinangkani. Ya. Niki kula nggih nampi. Wah lah kok akeh kono iri aku. Padakan. Niki saking Bukcange. Weh. Oh, Bukcange nyuwun lagu. Bocae. Bukcange baca lho, Mbah. BUK Buk C A C A N G E N G E Cange. Oh, ya, Bukcange. Bukcange nyuwun lagu setunggal pepeleng dua. Pepeleng. Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning kuwi maksude kuwi karo kodang, heeh. Setunggal guluk kentonaken Bapak Sumento Selang. Nggih. Pak Guru Agung Patung Sapi Sumber Mulya saking kula Suprianto Jerusari Wonosari penggemar wayang kulit. Nggih. Nyawer 50.000. Nyembah titip sing tuwa. Sing tuwa tertib to biasane? Wah, tertib. Nek kon nyimpen amplope iso. Ning ya kuwi engko terus diserahke kas wedok. Eh?
Kas wedok iki apa nggon ngendi? Lah kan sing nyekel keuangan kan wong wedok. Kok apike wong wedok? Ya ya iki sik kasinem iki engko nggowo. Kasinem. Sapa? Lasisa. Kasalisa. Ngawur ora. Kocen malih saking bakule peye. Sari Mener Gunung Kidul Mbah Ato Gedung Gadung Sari alamat Kidul Branang Gadung. Sari Gadung Sari. Wah. Yo yo ah. Apa sing ben? Gadung ora kedung, kedung go nyegurke kowe. Aja nesu-nesu to. Ora nesu. Oh tambah tuwa. Sabar, wis tuwa ngono. Sabar. Ndak apa jenenge? Wah, ngodor nek tuwa ki mah. Nyuwun capeng gunung sampun kinten artose tunggal atus hep. Oh nggih. Nggih. Cah. Iki dua aja di aku. Wonten susulan. Pundi? Disusul kon bali kowe sah. Susulan susulan gempal. Nggih menika ngaturaken ing kampung Dirien. Nggih. Sing apa ki jenenge dumadine Gunung Kidul iki sik lancaran dumadine. Oh nggih sinden-sinden nggih. Monggo. Ayo buka celuk. Iya. Ruhanira. Ya. Ruhanira tumati ning Gunung Kidul. Ngakon lungguh sapa mbah? Lho kan biar dia di, bisa diekspos sindennya cantik-cantik lihat dandan ket mau sore masa ora di sore ora ketoke ya sah. Iki mau judulnya apa Mas Yusuf? Dumadine Gunung Kidul. Dumadine Gunung Kidul aku ya dumadine kampus iki biyen selain sama Prof Kusna apa? Prof Kusnadi Kusnadi juga didirikan sama mantan bupati
Gunung Kidul. Ya Pak Yutikno nggih nek mboten salah. Dadi seneng dilalah nek yang baru nonton emange UGK ki ana program studine apa wae. Lah iki tak sebutno ben dilalah arep nyekolahke anake bareng. Kok ra ngerti jurusan gitu. Ngerti jurusane. Kok aku entuk brosure kok. Lah ya mbak-mbake apik tenan. Walah. Dumeh ra ana ibu negara njo malam-malam mbak-mbake terus. Nek aku dasarkan dhisik gesot ngono kuwi kok ya. Ada apa aja Mas Yusuf, coba dibaca atas sendiri. Ada program studi apa? Ini nyekel buku, ini nyekel laptop. Ono teknik sipil. Sing didelok lah mbak-mbake ta ora nggon tulisane ta. Bahasa iki apa ya ben brosure iki menarik. Ya semen wis biasane. Ayu-ayu kok. Ada program studi administrasi publik, ada program studi ekonomi pembangunan, ada program studi agro teknologi. Ya, ini gue memajukan pertanian. Bener. Program studi pengembangan sosial, ada juga program studi teknik sipil. Wah, ini jos banget keunggulannya barang yo ape. Peluang magang dan koneksi industri sampai luar negeri. Luar negeri. Aku kira-kira sing cocok sing ndi ya, Mbak? Di antara wong telu iki sing cocok ndi? Ketau, kau yang gon lawang ni loh. Ya, milih sing. Kau yang kafe cocok, wih kafe. Neng sing ra cocok kono. Sing deke iki katanya rada member nek karo Mega. Ya wis. Tak kira kok arep tanggro takon program studi sing cocok apa. Ora sing cocok ya wonge sing. Ora. Tetep wonge. Tepongi. Besok tapi ke depan akan ada studi bubat tentang budaya. Moga-moga kita doakan ya, semakin berkembang untuk program studinya. Amin. Oh, semakin berkembang. Koneksi newe tekan luar negeri ya, Bang. Walah jur kok opo nek luar negeri. Lah ya nek jos jenenge wong kuliah iso tekan luar negeri iki. Ape, aku seneng hati wong luar negeri ngono iki jos. Wah, aku ya tetep nek dadi wong lho, tetep wong Indonesia utawa Jawa. Lah ngopo nek? Iso. Pinter wong luar negeri lho, pencipta-penciptae kakehan saka wong luar negeri. Alah kok tiru-tiru pinter wong kene. Kok iso? Lah ayo. Pencipta telepon Alexander Graham Bell saka luar negeri. Terus piye? Loh, dhewe iso telepon iso komunikasi dengan orang lain, lawi mergo peneliti-peneliti salah sine wong luar negeri. Kuwi kesuwen marai mumet. Lah nek wong Jawa cukup telepati meneng wae moro. Wong Jawa. Lah kok tiru-tiru kok. Sak durunge telepon wis ana telepon. Wis ana telepati. Aji pameling kuwi. Nek iki telo muntul. Lah tapi kan telepon berkembang, Mbah. Dadi smartphone saiki. Wis dadi handphone. Penemune Martin Cooper. Dia iso ngirimke gambar-gambar, iso chatting. Ngirimke gambar. Awang kene iki ora mung gambar. Lha apa? Kene iki paku linggese iso tak lebokke ning wetengmu kok. Kadang tuh tak kirim. Lah nek teknologi luar negeri ngelakuke ngono kuwi dadak bedah budal ludel. Lah lara. Ya nek ciut nek kekamban. Ayo to. Neng nek wong Jawa ki ngono kuwi. Jaluk dileboni opo piye? Ya ora, apik luar lho karo dalamnya apik luar, Mbah. Apik luar mbah dalam. Nek wong nek luar ki kok casinge le larang. Lah iya, lho sekarang kopi wedang banyu putih. Dinei wadah, nai cap jret didol ora mung 5000 dadi 6000 dadi 10000 dadi 15000 mung dicap kuwi. Lah kuwi karena casing karena luaran. Nek casing apik kowe sing apik tambah larang kopi. Ah terus apa? Gedang tok nek tuku piro? 10000. 10000. Ah nek diiris-iris dinei cap dadi regane 20000. Ndak mergane luaran. Lah saiki nek sinden iki. Loh, sinden? Lah kok jur pacake karo sinden? Loh, casinge. Loh, casinge kebaya paling ora 800000. 800 lah jerone. Jerone. Tegese jero kepribadiane ngono lho. Ora ada warna-warna. Iki bengi-bengi sik kok. Ayo ora apa-apa sing cacak nek bengi ngene iki kaya. Kuwi casing ngono. Berarti mending apa? Mending dalam. Mending dalam. Yo kita sama-sama. Sama-sama. Nek iso sing lokalan. Mempunyai ide bisa dikembangkan di sana di sana. Nek iso sing lokalan diangkat tapi berwawasan global. Iya. Seperti visi misinya UGK. Nggih, iki yo
keunggulannya ya iki peluang magang dan koneksi industri sampai ke luar negeri aku ya, mau ya. Sing wis disebutke ya, terus ya. Biaya pendidikan lebih terjangkau ya. Terus ana beasiswane misale amit sewu kok apa putrane Mbak Sono misal kurang mampu arep langsung ngono ya ana beasiswa ya. Intine disebut kere Mbak yang namanya kere kere itu malah tinggi sekali. Kok iso Mbah? Lho saiki kowe udu kere. Kowe ngarani kowe wong sugih apa nek ra ono kere? Kowe dadi apa? Iya. Apa disebut remuan? Betul. Betul. Iya, Mbah. Aku ra sugih kok. Ibarat serbet gombal. Wong sugih do ndek mobil ra ono serbet gombal. Arep diresiki nganggo apa? Bener, Mbah, bener. Bener ya. Ayo to. Kudu ono sing kere ya. Iso. Kudu ono sing elek ya. Elek. Ora ono sing elek, ra ketok bagus. Oh, nek aku kere. Nek iki elek ning kere. Piye? Oh, wis aku ki ya wis tak akoni aku ki bondo ora rupa ya ora. Ya wis rasah nangis ngono kok. Heeh. Lha langsung sedih. Aku ngerti maksudnya. Maksudnya, anggere nangis ngono iki lak karepe sing iki kon ngelapi ngono. Ning gandeng rae yo panjake. Ora iki sing peka iki kok. Ning gandeng panjake yo kemayu. Iki lho, Mbah. Iki umpama rambuté kok kosek, umpama rambuté gondrong sindek apa yoga semene iki do nafsu kabeh. Heeh. Senengan, Mbah. Lah. Nggih. Yen atur kenal lagon malih kancane Malimbok wonten sing pundi ya ingkang ajeng dipun pinangkani. Ha iki tak golekane juga. Anu golek ana. Ana caping gunung imbang ana katresnan. Nah, imbang imbang ana. Imbang ana katresnanku sikik. Iya, sing pelok sikik. Oh iya, mbangane engko diwalik slendro terus engko diwalik pelok meneh sisan sing pelok ya nduk. Heeh. Kula piyambak napa kalih sindene? Ayo karo Mbak Anggi. Iya, Mbak Anggi. Ayo, macet apa wonten di panggungan? Heeh. Ini cilik yang ngeget-gete ya. Nang apa? Lah pripun? Ini tengah kene. Mbah tengah. Tengah ra jero, tengah ra jero. Eh, cincing. Nah, sing jero perasaane Mas Ulis ya. Perasaane sinten? Mas Ulis. Oh. Iya. Wis sinden-sinden do ngrasani aku elek sesuk omahe udan linggis. Mbak Mega Mbak Anggi. Ora ora karo. Sok kleru eh. Sengaja sih. Mbak Anggi, saiki sik disawang debok. Lah iya. PC. Ki ngono nek iki nganti ana cerita iki tekan bathuk. Oh, diganti pangkap. Tak balekke. Ini kita diminta untuk menyanyikan imbang ono Indonesia Raya. Indonesia. Arep dibawani para. Dibawani no ya men komplit. Heeh. Oh, yeah. Iya. Bawane apa aku melu Mbak Anggi aja. Ayo sing suka gawan karyane Pak Tengkleng. Oh iya. Obah wae rong Mas aku. Nang. Iya. Yang gantinya aja yang bisa semua. Oh iya. Oh iya. Iya iya. Ayo Mbak Anggi tarik suara. Utuh. Utuh. Wis bolo yo cen apik tenan kok ya iki Mbah. Pripun? Lho, go. Santi to ana dekike lho dolan to. Terus wani ngono kuwi ya, Mbak. Biasa. Kan dhisik wani. Biasane piye? Ya kuwi kok dinehke jajar kene kayon kene iki lho nggo nyawang penggantine. Ah bocah kok sing disenengi mung gambar. Anak asli mah wedi kae dire. Enek apa wong endi kon munggah kene? Heh? Sing nggon foto iki. Lah aku iki kok mburimu terus didandani dipoto. Wah.
Waga, Mbak, sapa? Mbak Anggi. Saking pundi Mbak dalem pun? Heeh, bener kuwi kok. Saking. Oh, iki sing ngawan foto karo aku. Iya. Kok ora pangling aku. Eh, do engko plinteng ora to kowe? Iya. Sesuk tak dolan. Dalem pun. Kula Serpeng. Serpeng. Serpeng niku daerah pundi? Semanu, Pacareja, Semanu. Gunung Kidul. Oh, padha-padha ning ngitu. Nggih. Kok terus Kemayu ngaten lho? Anjenengan nggih mencut ke. Ora kuwi dasare bahasa ana kuwi wis kena sindrom. Waduh. Sindrom apa? Sindrom wedok. Ya ora. Untuk obah dhewe. Ogak napa, Mbah? Heh? Ogak. Ora otomatis. Ora. Aja nek semono kuwi urung kena malah untumu malah kur. Ora. Anak sing dianu ngapa? Guyu wae ora. Ora mbayangke engko geli lho. Mbayangke. Nah kuwi. Iya. Sios mboten iki. Sapa? Kamar sida apa ora? Oh, lah iki wis di afterke kok le. Iki lho fotomu ana. Lanang wedoke telu iki lho. Wah, iki. Kowe wis di afterke kuwi. Sing mau aman wis di afterke kuwi, telon. Kudu aku iki wong bagus aku ngene kok. Rinoso, ayo bagi. Rinoso ya. Alah alah. Gayane sok arep meguru. Rinoso. Ayo, Nduk. Ora guyang-guyu to simbah ki tuwa ning geleman ya kok. Tuwa ning geleman. Tuwa apik tenan suarane. Dereng. Oh ya ya ya. Rinoso. Saya kan rasa nah menika Mbah Seono nampa amplop kalih ana rembug dhewe kalih ngelongi iya karo sore Ganje to sindene kok kurang siji to menengo. Oh iya. Kandhani kok. Sing siji maju lho, Mbah. Oh, sing siji maju kok. Iki tenan iki anggere sinden-sinden do ngrasani aku elek. Tak jengges. Wetenge tak leboni radio tak setelke wayang. Tembang klinci ucul. Yeah. Kapan sumandeng? Ya, tunggu tanggal mainku. Sisihmu iki lho sae menghayati dihayati lagune Pak dino iki ra ono Sherlock berarti ya nengok ra ono Sherlock ya hari ini alamate Tinggo sesok suluk sesok sore wae yen wis rina enggal ratri kang katulu
senan nilair. Iki bengi iki kena ngopo lho. Kalau bos kondang kaya nambah-nambahi wae lah. Jebul nek dalang ki nek stres malah gayeng ruwet aku. Ya iya toh. Hooh ya Mbah. Iya. Pancen opo-opo iki ngundung aku lelakon dadine iso nyritake iso menghayati. Iki susah tenan bocah iki. Ora aku kok mikir-mikir kok adik dadi aku lek kumayang kok kaya juwang saja. Dadi dalang ora kajen. Karena ya dekengane pusat lagi sekolah ya. Ayo ayo Mbak. Tarik. Resik ora enek apa-apa. Iya. Bar syukur aku. Saben dina mengalamun seneng sepi sepi samun namun atan Oh.
Iya. Lemune adu nganggo mic. Ayo Anggi. Ayo kudu acar parko lho kowe. Heeh. Ora iso aku. Jaman saiki iki sing sing penting parko. Siap Mbak Anggi. Ora do cengeng sang. Iya ora pargi ya pargo. Mengko Kang Mas Rangas. Salah sih. Sesuk sesek rak ya iso ngono-ngono. Tak goleki nggon kene ana apane to kok ra iso. Lah nggre nyelot wae mah iso. Iya. Kena meneh. Menika wonten anu mah uang kaget. Anune sapa? Anune uang kaget. Uang kaget. Nggih. Nah niki saking Sari Menir Gunung Kidul. Payak, Bangule Payak. Juragan. Sinten mangke ngeng tanggal lahiripun tanggal 27 September? Wah aku kowe. Kula aturi minggah om. Ong wae tak. Ya wis, ya wis, ya wis. Engko sik. Wis gak omong. Wis gak kono kok. Lah kuwi omong. Ya nek ni mendapat uang 100 ribu. Woy. Ya. Berarti modal KTP no. KTP. KTP. Nggih. KTP dipoto terus nggo pinjol. Nggih, dipoto terus dikopi bar kuwi dubrak. Nggih, tanggal 27. Nggih, monggo. 27 September yang 2 orang atau 3 orang? Boleh ke depan. Iya. Lahir tanggal piro wae lah? 27 September. Ayo do dieleng-eleng kok ora kelingan lahir saka ngendi to. Nggih. Dibuka KTP-ne 100.000. Ya, nanti monggo. Aku dhisik njedul saka nggon gedhek apa piye. Hah? Kayak aku. Lah kowe tanggal piro? Aku lali lah. Apa manut tanggal cicilan wae? Ale ngapa iki? BWD. Nah, lahir kelingan cicilan. Nggih. Ngunut pelayan Gunung Kidul sami nobar dari Bapak Afis nyuwun caping gunung ingkang nembang Mbak Via sing mripate ombo. Woi. Mripate ombo malah pengen nyulek. Kowe tok tambahi apa saka kono? Saka kono. Wah, ora wae. Sing ombo opane? Mripate. Baliane ya ombo apa kan? Anu. Ya wis gek medhun. Bolongane irung ya. Wis kene diterimake kene. Ya. Sing rumangsa ombo rene. Sing rumangsa sombong aku. Mripate ora apa-apa. Neno no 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 no. Kabare Mbak. Alhamdulillah. Nyanak-nyanak. Sae. Saya rene saya putih. Iya. Karang ya wedaan cilik kaya kon ra putih. Aku telung dina iki nganggur ning omah kaya dadine putih. Wo. Kabarmu piye, Le? Nek kabarmu piye? Ya ora piye-piye kok. Maksudnya ini apa apa kepiye ngono lho? Kowe rasa mancing aku wis gak wis. Kowe masalah pribadi aja diadar-adar nek iki. Bener. Oh. Maksudnya kula iki lak timbal balik no lho, Mbak. Wah, wong eleke kanca iki kudu ditutupi. Wong kae lagi stres kok. Malah dicetake. Malah dicetake. Oh, lali. Lah kan mau kak takon kabare kula to. Kaya to nek kula kalih jenengan pripun mbah kabare piye ono. Wah, apik no. Ayo. Jo. Ayo. Jo. Apa ya tegese kan? Ya, dadose kan enten timbal balike to. Nek rokono coba.
Piye kabare, Le? Alhamdulillah puji syukur ngersane Gusti sae. Oh, alhamdulillah. Tegese wis pasrah karo lelakone. Karo lelakon. Ya ya wis ora apa-apa. Berarti ora mangkat aku. Lah gak sama yang sapa? Ayo kuwi sing bintang tamune kuwi, sing serba yang maha benar kuwi. Ngopo aku ki ya ora apa-apa. Aku kur kasunyatan kok. Nah, nek omong ra tau tak tutup-tutup. Mbah sih ono yang maha benar. Iya kok. Sapen bengi, ojo aja ngurusi yang maha. Wis, meneng wae to. Niki wau sing nyuwun sinten? Sederek saka ngunut pelayan. Oh. Karo iki mau sing iki iki wonten iki. Heeh iki. Diwaca sa. Bakule payek. Saking Mister Bagong. Bakule payek ya. Alhamdulillah ya Allah, ku bali anak ku entuk lawuh. Lawuh opo? Lha nyawer payek to? Heh? Nyawer payek. Walah lawang kae wis kok payek anu kok. Apa ning? Mangko nyemoni terus kon mangan aku ngono. Ya ora. Iya. Nek kowe iki payek yang maha benar. Sakarmu doan. Sakarmu. Sing penting happy. Patah sepiro suwene. Limang menit. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Iya. Aja padu kae bosmu. Kalau kita jadi yang maha galau. Oh iya. Nah aku tuh seneng terus kok. Mas Bayu. Semar mamor yang sok mal. Malah seneng. Malah seneng aja. Ya balik. Kayak naik sopo ya ajar mayang ki. Ono. Aku kok kayak kamu apa? Ara rampung ki. Lah posing cah cilik nonton mau ya. Titah nono we. Titah nono. Titah nono wis. Eh, sak ora bawa iki. Ya, bawa-bawa. Saben bengi. Omong dah coba itu. Among karo tenor kuning. Teman. Yang maha benar kuwi kon nyuwara kuwi. Coba, Mbah. Mbah. Buktikan, Mbah. Sak critan omongan. Buktikan. Ya arep ngetoke pacitan ki jok sik to ya. Ayo, sak critan. Ayo. Pacitan. Eh. Ya apa? Ya apa sarwi? Mbak, Mbak. Piye, piye? Mbak Elisa. Eh. Bengi iki berkah tum rame do. Piye, Mbak? Dirawuhi panjenengane Gus Miftah. Wah, monggo Gus. Anu kula nyuwun ali-aline. Wajan. Wo tenan iki. Tenan duwe kae. Aduh, Gus. Waduh. Ra iso turu ya. Ayo kuwi anggota PBKS kok ya. Iya. Ayo, si
Simbah meleh napa? Simbah pokoke. Simbah. Purkon sithik nang wong tuwa ya sithik wae. Yang Maha Benar. Oh, Yang Maha Benar itu hanya sedikit memberikan sedikit informasi. Informasi aja. Oh, nek kowe. Sasat kluthuk kumkuman tape kok. Ayo dong ngrasani aku kowe. Sopo sing ngrasani? Ana kene arek nyuwara kok ngrasani. Mbok le sensitif banget. Lagi hari aja mutong le, aja mutong le. Kowe iki ora ngrasani kudu ndongake kowe ben sadar. Lah aku ki sadar diri terus makane ora tau semaput. Nah, mbok ngono kuwi lho. Dienggo neh iki. Miki diadem male. Miki benak kesik. Lho ora mah dimplok. Diagem diagem sing sae iki. Ngapa ya, Mbok? Seneng ngeret ya aku terani ayah. Tekanan batin lho, Bu, mayang ini. Lagi ini kok dilakoni? Ayo seneng kok. Nah, yang penting seneng. Wow. Yang penting lah seneng. Iya, pion nek ra seneng ya wis wega. Lah nggih, kaya to nek kula. Ha iya to. Ayo jenengan. Karo aku wegah kok kowe. Semono kok aku. Pripun? Wegah ngimpi. Tenanan ngono terusan ngarepe. Mbuh. Serak kuat. Lagi goro-goro mbah se ono iki ora kena taleke. Cengkokmu ki apik iso neh percaya. Ola yo yo no. Wah, bayaran larang-larang kok cengkoke elek ya nang ngopo? Ya ora wani-wani to karo kono kok sowe wani to. Aku le melu ra tegel aku. Kok apik ah. Saya susah lho. Kok yo ndak saya susah mesakake aku. Kerise wis dingaringer karo. Ngaringer tak. Kok tak tukoke bakso bakar le. Tapi gunung ya kae do ngopo to ya mbok kae iki ngono kae kok wong ngukur wong siji kok kabeh do nganti anguk-anguk penasaran sing jare ombo ki apa mau heh mripat eneng tenanan po kuwi mau ngunekke aku apa heeh aku sing ngunekke to ngerti to sentimen aku ya sentimen aku kok doan salah sapa wis ben padu sak grup kok iya dhewe damai yo awake dhewe ra karek kipas-kipas piye dadine iya yo yo Natian Wadon Serta Dua tak kira-kira ada kendalanya kaya wong liya Pengrawitnya itu sentimen yang karo dirimu ketemu aku sing nyanyi kok udah kaya ngono Ini contoh wong apa? Gender we ora lho, gender we ora. Gender we blas. Wong apa ini iki dipake kowe guyu. Nangis. Kok nangis to? Ha kok luwe le metu beda. Dilapi, dilapi ora. Rasah mah tak lapane dhewe. Heeh, nyuwun tulung nggih kanca-kanca men kaya biasane ngono kae. Kaya biasane sing kompak. Heeh. Dadak Nukoke rokok sih. Nyembak sih. Eh tolong ya leng kok rokoke kanca-kanca. Dianu. Kowe engko ana rokok tenan. Borong didumke. Ya wis engko. Dibaleni dibaleni. Mas Kimpul sesuk anu rokoke kanca-kanca tolong ya. Heeh. Ngomong Mas Kimpul tok iki. Eh,
bapakmu tulung rokoke kanca-kanca sing tok ngono kok wingi ngono kok ora manajer kok rokoke kanca-kanca kumpulke sesuk tak dole ya. Ora iki tenanan anu kaya biasane. Nganggo ketak neng nduk kaya gonge zoom ngono kae. Ya sekarmu lah penting ditabui. Weh gek ngono weh. Penting ditabui tak ngundangke rondo tetek ibu-ibu PKK-ke. Alah gayeng. Iya. Netien wedon serta Yeah.
ngopo? Ayo, areng ngopo? Ayo ora apa-apa to. Ya wis kono. Iso bagane dhewe-dhewe. Wis clear karo debok. Bagane dhewe-dhewe. Bayangno deboke bayang. Loh, ya pancen sandingane debok, Pak dicumcepke cagak ya atos. Ayo. Sing atos ki suaramu. Suarane amuk. Wis kondang. Aku mono. Iya. Yo yo yo. Bisa. Apa? Kok isih pengen neng kene iki? Kemu enggak? Oh, ya wes Mas Kim, iki arep pamit lho Mas Kim, arep pamit. Ki wes pamit nggih. Metet dhewe-dhewe. Pamit nggih. Iya, iya, wes. Ora sami samesem. Iya. Iki dadi kesenangan dewe-dewe. Sik yang mah bener saya mau matur dulu. Iya, matur. Heeh. Apa, Mak? Iki ana nawalane. Apa? Saka Tebe Wisanggeni menyane Bapak Suratman Wukirsari Bali Arjo Wonosari Gunung Kidul sedia segala macam bahan bangunan. Kuwi arep ndandani sing ngelowah-ngelowah kuwi. Tempel nganggo apa? Bangunku berat iki, dadak njaluk tumbal. Ya. Arep ngecor tumbale abot. Ya. Salam sehat buat Mas Dad dan Mbak Elisa Orgarus Alaso. Selamat buat UGK. Nah. Nah, iki saking Mas Utik Jakarta nyuwun wisa tresna sing nembang Mbak Niken. Kuwi preh rungokke kuwi. Iya. Ayo Mbak Niken. Ya. Ayo medun Mbak Niken. Ya. Sebati kanca-kanca. Nen nen nen. Sugeng dalu, anak iki kalem iki. Kalem jabone tak. Coba karo Ki Dalang. Sugeng, oh kok wayange sing metu. Ora omongan. Lah pancen diapiki ya angel bocah kae. Angger wis kagol ngono kuwi. Lho aku ki wis kurang apik piye coba. Wis guys. Wis gek nembang. Kok baper banget to. Sing baper ki sapa? Lah sing baper ki kono-kono. Lah aku ki ora nggawa piye-piye kok lehmu ngece aku nganti kaya ngono doan lho. Sing baper sapa saiki? Sing marahi sapa to? Lah nek aku mono ki wong los ngono ora tak nggo pikiran piye-piye kok. Oh, apa ya duwe. Heeh. Jenengan kok aja ngono kuwi lho. Aku ki ngopo to? Mesakake. Lah wong aku kira ngopo-ngopo ket mau ya tak gemateni kok. Oh ya, Mbah. Oh, aku dompol ya tak wales kok. Masa? Iya, nek dompol ya tak wales kok. Dompol sapa? Dek cilik. Oh, nek aku sing ngompoli. Wah, ra kok ngono kuwi. Di kulkas. Pamundutanipun wisa tresna. Wisa tresna. Wisa tresna. Sing nyekar sampean iki lho, jenenge iki lho delokan iki lho iki. Kok ger kertas? Ambo dibuka, dibuka transfer kok. Buka transfer engko tak leboke kasinden tenang wae. Nggih. Okay. Kae wis ora iso mbedakke dhuwit karo amplop ki ora iso. Wis. Ya ditembake. Iku ono kok dalang karo sinden kok bandem-bandeman. Iki balangan gantal iki ya iki. Gantal guling. Mangga. Ayo Mas Kimbol.
Jos mah menang. Penak menang ya, Mbak. Oh, penak wae. Penak menang. Ya lumayan. Ya nek kula menang jenengan obah. Sing aktif ngono lho. Apa menang-menangan wae apa? Ah tenang ra dadi. Ra dadi. Pungkasane. Yeah.
Matur nuwun. Sun sun sun. Tak neruske lakon sik ya, Mbah. Oh, nggih. Kula nyuwun pangapura nek bojake kelak. Aku ora bisa piye-piye. Mergo gagak gugup kae dadi atiku. Punden Pandhawa ora bisa rampung anggene bangun candi. Sangka menika dasare negari, Kalimasada menika wujudaken pakening praja. Kok ngantos ica mongko pusakanipun tiyang sak negari kemakan wonten Kalimasada. Sampai ngapunten katon jenak pinarak pareng mboten pareng Gatotkaca tetep kula pusing. Sifat putri. Ini namanya Peti apa? Kulo kunjung. Namanya apa? Peti ini apa? Dateng Paduka. Paduka siapa? Paduka sesembahan kulo. Nah, ya aku siapa? Cemoe. Nah, ini wis ganjil. Apa? Garwo Raden Janoko Paman Janoko. Jenengku Sri Sri Minggat. Kalau cewek kalau enak. Iya. Sri Kandi. Nggih, Sri Kandi kuat. Kata lo senang Sri Kandi. Iya, kalau enak. Cewek kalau enak. Kok sih yang pancen kowe gantuk kata sejati aku pengen bukti. Wong tuamu kamu. Romo Kiai Werkudara bagus ibumu. Dewi Arimbi. Nalika isih bayabang kowe mate dicemplungke Tlaga Medhel. Kawah Candra dimuka. Kawah Candra dimuka nang kayangan Suralaya. Nah. Satemah kowe bisa mateni buta loro. Sing sepisan ratu saka Giling Resi Prabu Pracurna. Bagus. Patihe di dalamnya itu Sekipu, oh, sekipu, kada tim sekupi kurang. Peserta, Kalimasada goreng ini tak jaluk. Bali jemparing rambyar kuandhek guruli Thank you.
Nambi kosun klan pedangit pun angka taman bro ojo sebelum panten maling aku no dengan mungkin gerejo lo itu anaknya jimat jangan kali mau kodok ngapi men ngapa sih wong wabun parah ini ganti otak apa kamu marah aku belum masuk koblak bukan terus terang putri sama mami mantoko ini biar anak aja nih Prabu Joko pengen mani mantuk lo joko pabungi koto kawoko jenengku mustok kokeni banjur karat ngopo penyiduranane jimat janus harimu soto ika busrono ringkir poro pandowo ndak jaluk tak jaluk iye tau lo ngangnya bareng karo jebole dadaku ingkiri dalam pastimu Ayo kita pak.